Janing siji arek umur 21 tahun mati saat marine kecekur nang Kalimas Surabaya. Korban dibedek melayu tepake diuber polisi, polai dibedek dadi pelaku kriminal. Tim SAR gabungan teko BPBD Kutha Surabaya, Polsek Pabean Cantikan, karo relawan ambek warga kasil ngevakuasi mayite Maem utawa Dito, umure 21 tahun, warga Kelurahan Tambak Wedi Surabaya, sing kejegur nang Kalimas, mlebu wilayah Kerambangan Utara, Kecamatan Pabean Cantikan. Sadurunge kedadean, ana warga sing ngeluhi korban dikeler anggota polisi teko Polres Pelabuhan Tanjung Perak. Mari ngono korban diuber petugas polahe nyacak melayu. Teko informasi sing kasil dikelompokno nang kampung korban diruhi arek beling sing gelek ngonsumsi narkoba barek dibedek gelek nyolong bronfit. Lah dipedek gopoh pas melayu, korban kepleset terus kecegur nang kali sing banyune deres mbarek langsung kelelep. Samarine kasil dievakuasi mbarek olah TKP, korban langsung digawa nang Rumah Sakit Bayangkara Surabaya numpak ambulane dinas sosial dibarengi ambek keluargane. Lah opo kasuse mbarek opo penyebab sak temene kasus iku sampai saiki Polres Pelabuhan Tanjung Perak durung nyampekno keterangan resmi. Dewi Imroatin, JTV. Saya baru datang.